Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Pripun kabare bocah-bocah? Mugi-mugi sehat sedaya lan uga semangat nggih. Ing dina iki kita bakal sinau basa Jawa babagan salah sijine tembang macapat yaiku tembang pucung. Di sini nanti akan Ustazah artikan juga agar kalian paham ya. Tembang macapat. Tembang macapat yaiku tembang Jawa kang duweni paugeran kang gumatuk. Tembang macapat adalah lagu Jawa yang telah memiliki aturan yang pasti. Tembang macapat iku cacahe ana 11. Salah suwijine yaiku tembang pucung. Tembang macapat itu ada 11 jenis. Salah satunya adalah tembang pucung. Nah, hari ini kita akan belajar tentang tembang pucung. Tembang pucung. Tembang pucung yaiku tembang macapat kang ngelingake marang pepati, nanging tembang iki uga asring dianggo tembang-tembang kang lucu, kayata parikan utawa bedekan. Maksudnya, tembang pucung adalah tembang macapat yang mengingatkan kita terhadap kematian. Tapi lagu ini juga sering digunakan sebagai lagu-lagu yang lucu, seperti untuk tebak-tebakan. Contohnya tembang pucung. Berikut contoh salah satu tembang pucung. Bapak pucung renteng-renteng kaya kalung, dawa kaya ula, pencokanmu wesi miring, sing disapa si pucung mung turut kutha. Nah, bocah-bocah, tembang iki nggambarake suatu objek utawa benda. Lan kita kudu iso mbedhek kira-kira apa ya iki? Di situ sudah ada artinya. Bapak pucung renteng-renteng koyok kalung, artinya benda ini berantai atau saling menyambung seperti kalung. Dawa koyo ulo, panjang seperti ular. Pencokanmu wesi miring, landasannya besi yang miring. Sing disaba si pucung mung turut kutha. Yang dituju benda ini adalah hanya antar kota. Nah, bocah-bocah, kira-kira tulodone apa ya? Tulodone yaiku sepur utawa kereta. Nah, berikut gambar kereta api. Dapat dilihat kereta itu saling menyambung dan panjang seperti ular. Landasannya atau relnya terbuat dari besi yang dimiringkan, serta kereta ini tujuannya antar kota. Saiki paugeran utawa aturane tembang pucung. Aturan ini harus diperhatikan ketika kita akan membuat tembang pucung, dan bisa saja aturan ini dijadikan sebagai ciri atau tanda untuk kita mengetahui apakah ini tembang pucung atau bukan. Nah, paugeran sing pertama yaiku guru gotro. Guru gotro yaiku cacahing gotro saben padha. Maksudnya adalah jumlah baris di setiap bait. Ing tembung pucung paugerane yaiku ana 4 gotro. Kalau kita lihat dari contoh yang tadi, nah ini tembung ini terdapat 1 bait, hanya 1 bait. Nah, di setiap baitnya terdapat 4 baris. Yang ini baris pertama utawa gotro pertama, gotro keloro, gotro ketelu lan gotro kepapat. Paugeran sing nomor loro yaiku guru wilangan. Guru wilangan yaiku cacahing bondo saben sagotro. Maksudnya jumlah suku kata di setiap barisnya. Paugeran guru wilangan tembang pucung yaiku sing gotro pertama ana 12, gotro keloro ana 6, gotro ketelu ana 8 lan gotro kepapat ana 12. Nah, bisa kita lihat di contoh tadi seperti ini. Bapak
pucung, renteng, renteng, koyo, kalung. Nah, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, dan 12. Gotro keloro sing iki ana 6. Dawa kaya ula. Gotro ketelu ana 8. Pencokanmu wesi miring. Gotro kepapat ana 12. Sing disaba si pucung mung turut kutha. Nah, itu dia untuk guru wilangannya. Selanjutnya, paugeran sing ketelu yaiku guru lagu. Guru lagu yaiku tibaning swara ing saben swara pungkasane gatra. Maksudnya, guru lagu adalah huruf vokal yang ada di setiap akhir baris atau bisa disebut juga sajak. Nah, paugeran guru lagu tembang pucung yaiku gatra sing pertama akhirane u, gatra sing keloro akhirane a, gatra sing ketelu akhirane i, lan gatra sing kepapat akhirane a. Yuk dilihat dari contoh yang tadi. Nah, ini ada 4 baris, 4 gatra, 4 gatra. Nah, ujunge utawa guru lagune sing baris pertama itu adalah u, baris kedua a, baris ketiga I, dan baris keempat A. Nah, bocah-bocah, kabeh paugeran tembang pucung kasebut ora kena diowahi ya. Mula kita kudu ngetrapake kanthi bener. Mekaten ingkang saged Ustazah sampaiaken, mugi-mugi bocah-bocah paham nggih. Saking Ustazah cekap semanten. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.